aku yung sinuduk putung niku ingkang Rama Raden Indrajit ewa semanten boten wonten ala ingkang tumama enten becik ingkang Rama nglabi watak Angkara Budi Candala wekasan kapuping Rana Madyalaga sedya madyaning peperangan sing ngedani Sudarmaku sapa kok sing ngedani ingkang Rama mboten sarep kejawi namung Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya kaliyan ingkang rayi Raden Lesmana Widagda niku keterangane nek sampeyan ajeng ngerti sinten sing ngedani Sudarma sampeyan sinuwun kok wonten dawuh anane aku mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha kebekan derajat pangkat bondo donya ora kurang iki peparinge Kanjeng Rama nggih yen aku ora iso ngudi tuwa males lara wirang marang sedane Kanjeng Rama doh nyono cerak nyono pinastan aku siwijining anak ing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa nadyan Prabu Rama Wijaya ora tresmana kuwi digdaya pilih tanding boboting yuda nanging aku ora wedi nuwun sewu selagine ingkang Rama kemawon sektinipun boten karu-karuan ewa semanten kawon kaliyan Prabu Rama Wijaya kawon kaliyan Raden Lesmana mboten nama kula ngiyas dhateng kadigdayan sampeyan menika babar pisan mboten sampeyan niku ya Nalindra digdaya sekti kalintang ning nuwun sewu kula sing wis marep ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan niku nek bandingke sampeyan karo Prabu Rama niku nuwun sewu bumi langit mboten ajeng iso madani mboten iso ajeng sak traju sak bobot kalian Prabu Rama Wijaya ewa semono ora golasane iku ya ora malesku dituwa marang sedaning Kanjeng Rama kersanipun krit lampit brungkat kimpul wadya bala tok ketapake tuturna menyang papan pernahe negara Pancawati urung lega rasane ketura gawe gateng sirahing Prabu Rama lan Raden Lesmana ning kula pun elek-elek rasaku kan gunung tanpa guna tindakno lho niki ngestaken dawuh Sang Purwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa. Anenggih negari pundi ing menapa dadi pambukaning kandha pranyata dudu wujuding praja miwah wujuding negari amung wujuding padukuhan winastan padukuhan ing Karang Kadempel ya iku lambe sireng sinten ing kamadyaning padukuhan Karang Kadempel menika ta warnane derajate ngaceplik ingkang nama Kyai Semar Badranaya ya buja gati naya Nayantaka Dudha Manangunung Jurudyah Punta Prasanta ya sang buga sampir Den kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Ndara Kyai Semar ya ndak tumpuh tiba sepadha-padha amung kepareng aku ngaturake budyastawaku katur ngersani Kyai Nayantaka. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan.
nambah ana umure Semar 10 taun malih Ndara. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padusunan. Kula nuwun sewu sarwa sarwi cingkrang. Jernyatanipun mriki menika namung parang pradesan, mriki menika namung padusunan. Mila estunipun boten trep menawi kinarya lenggah Ndara Gatotkaca. Kyai Semar malah luwih prayoga nggon kemapan ana ing Karang Kadempel sawetara sowan ngabiyantara ngersaning Kyai Nayantaka. Katon ayem sarta jenjem penggalih Gatotkaca Kyai Nayantaka. Syukur Ndara. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Ya, Kyai Semar kaya wis ora kurang prayoga. Nala Gareng Petruk Bagong aja ninggal marang Tata Krama ngaturna sembah kelawan bendaramu tole. Nuwun mangapun napa kula mboten badhe selak upamya nampi pidana saking ndara-ndara kula Pandhawa. Ning nek Semar badhe nampi ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake Kyai Semar? Kula wonten dawuh. Sowanku ngersaning Kyai Nayantaka diutus dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nanjihake marang Kyai Nayantaka ingkang wis watara telung candra iki ora sowan ana ing negara Ngamarta. Kyai Nayantaka, apa pancen ana ingkang gawe katawengan Indri namung Pandhawa. Mila mbok kasibo telung sasi suwene kepara luwe. Nuwun sewu Ndara. Ukurane urip teng alam padang niku tumrap kula ora kok perkara brana picis, dudu kok perkara derajat pangkat. Arepa kula numpuk brana picis duwe derajat pangkat, ning nek digedhingi tangga teparus anak kadang mitra kawruh. Urip kula sepi kaya mboten duwe kanca. Tumrap kula wong urip sing kepenak dhewe niku sugih wong niku nek kebak sedulur niku kula ngrumasake dadi wong sing sugih dhewe sak donya. Merga napa-napa mesti eneng sing gatekake, napa-napa mesti enten sing tetulung. Ning arepa duwe dhuwit akeh, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, napa sok nek mati ajeng mangkat dhewe. Iya, Kyai Semar. Mula kula niku ora tuwit lan njaluk napa-napa, kahanan kula saking kaya ngeten nggih kula lakoni. Bungah lan boten ing atine menungsa niku boten dumunung dhateng kathahing brana picis menika boten. Ning seneng karo mbotenipun ati menika digawe karo sing duwe ati dhewe. Nek atine digawe sedih ya bakal sedih terus. Ning nek atine digawe bungah, cedhak sedulur bungah, cedhak kanca bungah, niku bakale utang-utang do lali kabeh. Iya Semar. Mula kula ora tau duwe panjaluk. Ya ming nuwun sewu. Semar niki tesih merdika. Tegese kula dereng kewengku dening sinten kemawon. Mula kula isa netepake awak kula piyambak. Kula kepengin ngalor ya kula lakoni ngalor. Kula pengin ngidul ya tak lakoni ngidul. Kula kepengin ngetan mesti mlaku ngetan. Merga ora ana sing mengku karo jejere Semar. Semar ijik merdika. Mula nek Ndara Pandhawa ndangu nanjihake Semar telung sasi kok ora sowan. Nuwun sewu niku dudu perkarane Pandhawa. Arep 5 sasi, arep setahun, arep sewindu, arep saabad nggen kula ora sowan ke negara Ngamarta niku perkara kula dudu perkarane Pandhawa. Jer kula durung tau lan kula durung diresmekke dadi panakawaning Pandhawa. Kula durung diresmekke dadi baturing Pandhawa. Mula nuwun sewu, kowe gagas awakmu dhewe ning gagas anak-anak iki. Kowe ora nyambut gawe, anak-anak ora nyambut gawe. Kowe duka penak. Saben tanda tangan gawe KTP entuk dit. Sing kandha sapa saiki wis ora ana kaya ngono kuwi. Ha kene kuwi sing meneng wae ora ana pemetuhe. Mbok ya dipikir mar aja terus gugu karepe dhewe. Iki ya dipikir anak-anak iki. Apa dinikandhake Panakawan ana benere. Nuwun sewu, ampun ngrungokke omongane Bagong. Bagong niku gelem omongan nek enten sampeyan. Nek mboten wonten sampeyan ming
jagongan wong papat kula Gareng Petruk Bagong. Weh, Bagong niku ngiwi-iwi kalih kula. Ngece kalih kula. Ora tau ngajeni. Mula anak sing ora tau ngajeni karo wong tuwa niku bakale mesti kesungsang-sungsang uripe, kedungsang-dungsang ora bakal iso mukti. Mbok nek omong iki sing apik, Mar. Ora ngawur. Aku sing tak unekke wani karo wong tuwa kedungsang-dungsang uripe. Ha iki Gareng Petruk kuwi manut karo kowe ya seprene isih kere terus. Wis. Endi kenyataane omonganmu ndi? Mula aku nek karo kowe ora tau wedi aku. Wong ngomonganmu ora tau nyata. Nek ming kowe sing ora percaya ora apa-apa. Ndaraku do percaya. Ha monggo. Nek ora percaya ditenono. Sesuk nek nganti eneng apa-apa, omahku wis ora ana apa-apa, Mir. Wis entek kabeh. Rasa tok sepatane wis entek-entekan ta omong iki kok dadak omong werna-werna. Pun. Den, niku mawon atur kula. Mengke nek kedarung-darung ndak malah rembugan iki mengke diselani Bagong. Mangkondo kali ndara-ndara kula Pandhawa Semarise merdeka durung titiwancine. Semar kudu ngeyup teng pundi mangke ati kula sing bakal nemtokke ndara kula rincang panjenengan. Kula semitranipun Kyai Semar nalika semanten kula pun anoman Kyai. Wah, syukur. Mak tratap atiku. Syukur. Ora ngimpi apa-apa mau bengi lah kok dayoh. Dina iki kok ilir kaya ngene mongko priyagung. Iki ora pangling nala garing. Begawan Durna karo Rekyana Patih Sengkuni. Wah jan. Kok kaya ketiban daru to rasane, Pak? Kok ya nggo penghasilan mbangane meneng wae. Sapa ngerti dibayar 10? Oh, Durna wong pecetil kok bayar 10 ora. Kenapa menemban? Rawuh wonten ing mapan mriki kepareng kula jumadung dawuh. Iki ngene ya Semar kang becik, kuwi yen to cedhak karo Semar. Mula napa mboten? Iki ngene. Iki anak Prabu Duryudana utusan karo aku supaya kowe gelem manggon ana ing negara Ngastina. Yen kowe gelem sing nomor aku iki krasa kok ora apa-apa aku seneng kok. Omahku ki omah kirek apik omah kirek. Omahku ki dos mingan. Nggo turu iso nggo kemul Mula kowe kandha karo aku Semar, matura karo Begawan Durna. Yen kowe gelem wis tak cawiske jempana joli-jolan pamboyongan Semar Badranaya marang negara ing Ngastina. Kowe bakal sinubya-subya, kowe bakal disunggi-sunggi, kowe bakal diaosi dening para Sata Kurawa. Kowe bakal disembah dening para kawula sak negara Ngastina. Kuwi nek kowe gelem. Nanging yen kowe ora gelem, kowe berguguk, kowe tak paksa ora gelem sowan ana negara Ngastina. Aja takon dosa Semar. Sing gedhe pangapuramu. Yen to Begawan Durna ngaturake kampurkaning Begawan Durna. Yen to Begawan Durna ngaturake kawengisaning barep kuwi ora tau ngerti karo wong tuwa. Kae apa sing jangkae amba dedeke dhuwur. Kae ora tau ngerti karo kowe. Ping pira kowe tak labuhi? Iya. Iki lagar tak urus. Nek masalah Durna arep boyong kowe sakarmu, perkara gelem karo ora kuwi perkaramu. Ning ana kata-katane Durna sing gawe mangkel atiku. Kata-kata sing ngendika, kata-kata apa? Kowe rasa cerewet. Ora entuk omong. Kata-katane Durna sing muni Karang Kajempel tak gawe sungsang bawana balik. Pak, aku ki lahir ning Karang Kajempel. Aku ki gedhe ning Karang Kajempel. Jiwa nasionalismeku ning Karang Kajempel. Ning nganti Karang Kajempel iki didak-idak menungsa sing kurang tanggung jawab. Semar gelem niku ya bejo sampean, nek ora gelem rasa ngetokke kata-kata sing marai sakit teng ati. Lho, kata-kataku perkara nggo endi? Sampe Ketua Pemuda ngendi? Ketua Pemuda Karang Kajempel. Ora wis diganti to? Omen aku ndapuk dhewe kok. Ketua Pemuda kok ndapuk dhewe ora. Iki lara ati. Nesuku ora mergo Semar Arta boyong, ora. Bagong. Kejawa nek ana sega teka. Aku sing ora trimake. Lho, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu?
tenan Bagong. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu, Dur? Kowe ngembe karo aku, ya. Kowe ngilani karo Bagong. Ora masalah, ning saiki diteter nang kene diseksekke piyai semene akeh. Durna karo Bagong menang sapa? Lho. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi gurune para Sata Kurawa. Selagine Pandhawa wae meguru karo Begawan Durna. Lah nek Bagong kowe wani karo Begawan Durna, ora nganti telung kedheping paningal, mesti bakal tak untapake nyawamu nang kayanganing Bathara Yama Adipati. Weh, lah rasaku ki ana omong. Aku ki mau kata-katamu, Dur. Tidak habis pikir aku. Biyen kowe tau janji karo aku apa, ha? Nek dadi pendhita ning rana. Metu Jawa, ora metu ning kene lah. Dadekke batang kowe kepato ya. Saidan. Ki nek wis kaya ngene iki saiki aku tak takon karo kowe. Sing tanggung jawab sapa? Yo, bareng ki omong sing tanggung jawab sapa? Lho, sing ditakoni iki kowe. Apa? Heeh. Mar, nek omong ki pandangane ke sini. Ora kemana-mana. Tak kira sing tak takoni iki. Wong tuwa iki mripate wis liring. Mripat kok le mubeng ora padha. Lobok siji kuwi mar dandake. Wis cerewet. Kowe karo bapak iki mesti ngayal. Aku tak takon nek Durna nesu, monggo kae mesti nggawa Kurawa. Nek nganti karang kadempel diopyak Kurawa, sapa sing wani? Kowe wani Kurawa? Karo Kurawa wani? Yo amang mau bengok-bengok barang tan saiki bapak ngendika kaya ngono. Wong ki nek omongan ki mikir Durna iki nggawa Kurawa. Terus ngopo? Perang ya, Tru? Aku kesel kok, Gong. Biasane kowe kan perang. Aku saiki mau perang kok. Perang ki entuke apa? Mbok ya wis rasah. Aku sing ngewangi, ayo lakonono dhewe kowe. Mun aku mati, ya tak pendem. Ketoke kowe seneng nek aku mati, Tru. Ora perkara seneng, kowe seneng gawe masalah kok wegah. Ayo wis piye? Bagong kudu tanggung jawab. Tak tanggung, Mir. Asa kuwatir. Aku sing miwiti, aku sing ngrampungi. Paribasane jagung bakarane. Tuwake, Mir. Lho. Jagung bakarane. Tanggung perkarane maksudku ngono. Heeh. Wani. Sapa sing arep tok jokke? Nyok, wonten dawuh. Kowe isih sayang karo aku ra, Nyok? Kula kowe. Ya nyuwun pangapunten ngaten kok duka. Kula menika remen nek Lurah Bagong ngaten menika. Mendelik-mendelik menika ngados netranipun kados badhe ucul. Mata kok cepling. Perang karo Kurawa ya? Lurah Bagong, perkawis Kurawa kula ingkang ngunduraken. Tenan? Nggih, saestu. Aman. Beres. Nek ora ana Anoman modar tenan. Kowe kok ya dadak toke wangi to. Kula menika dipun labuhi Lurah Bagong sampun wungsal wangsul Lurah Semar. Wijang menapa kula badhe labuh dhateng Lurah Bagong. Kowe rungokno, Mir. Arep wong kaya ngene iki labuh karo Anoman ki wis bola-bali. Jaman Anoman ketemu Dewi Sayempraba kelingan to, Mar? Iya kelingan. Anoman picak kae? Iya. Sapa sing ngaryake Anoman dadi tukang pijet? Nganti Anoman entuk penghasilan 7.000 ping pira ya, Mas ya? Nggih. Aku sadurunge tok tambani diapure. Nek ngomong kok waton telekop ora. Terus Sayempraba terus asline terus seneng karo Anoman, ya ta, Man? Nggih. Sapa sing nemokke Anoman karo Sayempraba sing goleke nggon? Nganti iso anak-anak, ya ta, Man? Nggih. Kula ngertos. Aduh.
dadake sing nyimpen rahasiane ya aku. Kandhake raman. Ampun kira ampun. Iya aku ndak kebadaran. Kowe to aku ya meng aku genak-genak karo Anoman kok. Mula Anoman labut. Ayo dibubarke pasewakan. Pasewakan sak pejagong warga dukuh Karang Kadempel. Heeh, iki nek ora aku dek metu njaba ngetutke Anoman ndak dikira aku ora tanggung jawab karo apa sing wis tak lakoni, Pak. Bagus. Ora ketang ming klungsu-klungsu nek melu udu Anoman perang kowe ya kudu melu perang. Siap. Wani apa, Gong? Wani golek mungsuh sing enteng-enteng to. Citraksi. Durmagati. Ora kira-kira ora digdaya terus aku mesti menang. Urung karuan Ndara Citraksi, Ndara Citraksa, Citraksi, Durmagati, Durgempa ya ampuh-ampuh kok. Ora iso. Ora ana sing iso menang karo Bagong nek Kurawa. Mosok Kurawa menang karo Bagong? Keneh penontone protes. Ha iya. Dalange kocluk. Ha iya. Ana Bagong kok kalah karo Kurawa, genah nek ora ditanggap meneh. Ha iya. Medeni. Mosok grup karawitan kok nyangga dosa? Ha iya. Karawitane nyangga dosa, sing gawe dosa sing putih-putih iki ora. Kowe kuwi sing gawe wah iringan anak tiri kok. Heeh, Nding. Mangga.